Pri, ki mah mireng ra, Mas Petruk mah ngendika apa? Waton ra ning Klaten ra ono kegiatan ning Rembang gawa salin bubuk ning Rembang. Tak openi ta. Itu berlaku untuk semuanya. Semuanya masuk kowe. Ya aku barang. Lah ning nggonku kan angkringane kan sing cewek urung ono sing penjual cewek. Lah iso ngewangi dodolan angkringan. Nek awan nganti tekan sore dodol angkringan kok bengi melu tanggapan. Oh. Nek kowe ketoke arep dianu kok Lek, dibedake karo sinden-sinden liyane. Kok dadak tok critake aku wis dengar pun aku disengker kok, Nduk. Singker apa disingkirke ya? Disengker. Sengker. Sugeng enjing Mas Petruk, Mas Gareng. Enjing. Wilujeng enjing, Mbak. Tasih semangat nggih. Masih semangat. Kanca-kanca cakrane ngrati. Semangat danten. Semangat. Nabiyanto bladegan ning wah. Sayane tasih do sumringah-sumringah. Lho resepe kok. Resepe napa? Ngrasani kancane. Gibah. Ternyata sing gibah ki ora guru wong wedok ya, Lek. Nek ora ana kegiatan rasan-rasan iki biasane malah betah melek. Nek rasan-rasan. Ngrasani nggih liwat HP ning kanca-kanca wong lanang gur ngetik ning HP. Apa gawe grup gibah community? Iya, akeh grup di bawah community cabangnya pirang-pirang. Ngono kuwi. Grup utama iki cakrane ngrat. Engko liyane grupe yo wae ora sinden ora yoga padha duwe grup dhewe-dhewe ngono sing aku ora ngerti. Nek iso ki aja gibah. Lah terus soalnya gibah itu tidak memperkecil masalah tapi malah memperkeruh suasana. Nek wong gibah apa peneh munggah sithik fitnah. Lho fitnah ki wis ora nyata ijek ngombro-ombro. Nek gibah mbok ngono ana ijek ana nyatane ning kadang kala diperbesar ngono lho, Nduk. Lho, do dirungokke mbahne ninggal weling ki lho. Kok gawe kuwi to Mas? Lah piye to ngeki welingan ngono lho. Kadang kala sing bersangkutan wis adem ayem, wis apik-apik ning berita di luar itu malah kadang kala sing heboh. Oh. Jadi malah memperkeruh suasana. Bumbune ki lho sing marai oke. Nah, mula aku ki srawung ya penting ning ora tak okehi banget kok, Nduk. Nyumbang ya wae nyumbang. Ngono wayahe tilikan ya tilikan. Ngono ki anjang sana ya anjang sana. Wae rondo ya rondo. Rondo ya rondo. Kuwi sing paling mbok senengi to. Senenge men dirombong wong sak RT kok. alah. Iyalah. Pamundutane ingkang kagungan dalem tetep mriki. Asik kalau wau pamundutan liwung. Liwung durung ta, Lek? Durung no. Liwung durung. Terus apa meneh kalau wae Kang Dewe? Tesih. Heeh. Oh nggih. Pokoke bakune niki Mbak Mimin, Mbak Apri angger wis nembang liwung. Wah wis engko lega. Ten mriki mawon nggih wong mriki para pamirsa sampun majengan Oh, sampun pirsa saking. Mboten dados sabab nika mumpung dipantau saking Kediri Pak Didi, saking Kerek Tuban Pak Yoko, Gomblet Pak Tarno Tania Jaya. Weh, sembah nuwun. Aku gagas awakku ki lho Pri, sinden liyane anteng kok aku mau neng kono dianu laler neng kene lemut aku merutu aku jane ngopong ya umume adus kaya umume liyane adus kira ya nek wong wedok ki seminggu pisane ya umum to. Apa pikir dikira bangke ya ya. Adus kok seminggu pisan. Kira ya kesel schedule kula kan padat apa ya nek adus malah kula irit to schedule kula padat banget kok kula. Jane kowe iku pamatraten adus ki ayu banget lho Le. Engko anu lah iku longsor nek adus to. Ya ora. Pamundutan saking Bulipa. Nggih. Lewung. Digarap napa menika alusan terus kasar napa? Derek mawon, derek rencang-rencang cakraning rat. Pokok men angger digarap cakraning rat ya aku koyone piye? Nom-nom ya Le. Lewung itu kan menceritakan lagu sing sedih Lewung atine. Dadi langgam alusik bar ku lagi digwetke. Asia. Ngaten. Wah, Mbak Mimin Apri mijil saka kutha Klaten. Heeh. Wingi nggih ditelepon ing panitia Hari Jadi Klaten Agustusan iki wadah kok tanggale bareng. Dereng jodoh. Nggih nyuwun pangapunten mboten saged sowan alun-alun Klaten. Nah nggih. Sanes wedal. Jane kowe nyepake apa-apa ya Le nek. Ya wis to aku nek jenenge kerawuan Pak Sigit karo kanca-kanca cakrane rati ya ubuh rampis tak cepake. Aku ya wong apa ya, wong kan pradah aku ki nek ning omahku apa ya perwira to Mbak aku paribasan. Telung job tak klumpukke nggo nyugoto Pak Sigit karo kanca-kanca cakrane rat lho jane iki ning gandeng batal ya wis ra sida. Lah ngono ya ora iso berubah tanggale, mila ya pangapunten.
Sapi. Mangga. Ringik-ringik melas mergo liwung atine pedhot katresnane gelo campur piye-piye. Harus menjiwai lho Lek. Harus menjiwai. Nyanyi karo megap-megap ae lho, Pri. Buka celuk niki. Buka celuk. Ah. Kowe Iya. Lek, kowe paku. Murite wae. Aku ya no, Sing merintih kok. sing merintih ngono ya. Kayak kesakitan ngono ya. Pesakitan wae. Kok pesakitan lho. Paku jere. Sabda panditoraku mresiramu katya sisianku Gusti Dangdut ke dong. Cakrane kerak. Ayo ya. Hey, hey. Asoe. Cakrane kerak lho iki. Duo sinden lho.
tak kentung sur. Sabda pandita ramu Mesliramu Dadya sisiku Mugi Gusti ngelani Satu bakal dinopo mati Sampun pamundutanipun Bu Lipah menika. Pamundutan Bu Lipah kula pun sedaya liwung lali janjine caping gunung Nyidam Sari. Sampun dipun aturaken. Lah sak menika bebas. Mumpung dipantau saking krikilan Seragen Pak Mukhtar lewat Sigit Channel. Nggih, sembah nuwun. Wah, nggih niku. Birunggan nggih Le. Nggih. Pak seneng-seneng lho, priya jangan tek kendor lho. Wis kaya mutuku kae pokoknya aku nek nyambut gawe nek keringet kurung metu sak grontol-grontol aku wegah nampa amplope lho. Monggo bengi iki ora dereng sak grontol-grontol. Dadi prinsipe kaya jaman nyambut gawe duduk sumur. Nek metu keringete kaya atiku ora tegel ngono lho pri nampa kayane iki. Alah. Eh. Iki umpama dadi seorang ibu no ibu yang bijaksana. Iya, rela berkorban. Sejatinya mencari pasangan gimana? Mencari pasangan yang rela berkorban. Nek wong wedok urung gelem berkorban berarti dia belum layak untuk berumah tangga. Baru cukup umur untuk berumah tangga. Apa mergo kumpul maratuaku mesti korban perasaan. Ngono ya. Bojo ra iso nukokke mas-masan ki ya korban perasaan kocone do nganggo mas-masan aku durung. Ijek melu maratuwa mertua indah rung iso gawe omah dhewe ku ya jek korban. Mental siap mental. Lho, bojone utange akeh ditutup-tutupi. Lho, ora diumbar rono-rono diler ora. Lho, sejatinya wanita itu seperti itu tapi memang tidak semuanya bisa. Mula akeh sing goyah di awal pernikahan. Wah, jane kowe iki dadi rebutane para pemuda-pemuda jane kowe kowe. Patut dadi ibu kok nih. Soalnya kadang-kadang nek baru pacaran lagi jatuh cinta itu tidak terpikirkan biasanya mempunyai ekspektasi yang terlalu tinggi. Jadi betul. manakala itu tidak tercapai mereka terus langsung putar haluan. Ngoten niku. Nek sing imane ora kuat, tresnane ora tulus, ora sejati kadang kala sok ngaten menika. Nek sing cinta cakrane ngrat jos sedaya. Setia kabeh. Setia kabeh. Iki setia kalih keluarga sedaya. Ya nggih, pejuang keluarga. Sri Kandi keluarga. Anu ndak loro ati loro ya mau sedar gawe semetu tapi kan mau isek sambungan karo anu gending-gending mau gitu. Ayo sampean yo iso ngematke ya kon jero kono. Gendinge kaya campur sari. Piye nek muni injih apa piye? Injih. Jadi rada ngeget injih. Kok lanang. Lagune apa, Bu? Loro ati loro no. Loro ati loro niki loro ati loro napa loro ati loro? Loro ati dua pakai W. W dua. Karya sinten meniki? Siapa ya? Lali. Orang yang sakit hati pastinya. Lagunipun sing pripun to kula niki sok kalau mangsa ketinggalan zaman. Kurang apa aku iki dadi waria. Wanita. Lah sing nyanyak dhewe iki. La. Wo la layak lagu iki aku iki turu kok ana ning kamar mandi reng-reng lagu iki. Ning arep kaca lagu iki. Sinten ta niku sinten ta? Mbah aku. Bolang seni menika curhatanipun lewat lelagon, Jih. Lah iya kok ora kok muntap makantar-kantar ngoten mboten. Kok aku kok turu kok sok ning ngilir delok-mledel lho. Kok ana sing liwat sret karo nembang lagu kuwi ngarep kamar. Apa meneh garwa dalang nek ra beneran karo keluarga ki suket godhong aja ngantek krungu. Lah piyaine ya sing ana nggih. Pilih aku apa pilih kono ngono barang ta. Pilih. Dadi bojoku apa bojone? Lah iya. Kok niku sapa sing aku bareng tangi turu. Lho, sapa yang mesti nyanyi aku ora. Sesuk nek lagu niku dipateni mawon anggap pre-memori ngoten mawon. Kaya sing liwat kaya wong wedok kudungan ngono iki. Wiri. Coba loro ati dua. Wah, cocok iki senenganku ya. Ayo. Mangga ser. Ayo yo. Yo. Sakrane ngrat lho iki. Kesenenganku. Iya.
bisa ditambani Princess mripat iki wis ra bisa tak gedhepe yen to weruh sliramu jejer dheweke andung tresno ngumbar sunias marang lali aku yen nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga rasa suwun mugi paringono eling marang keluarga tansah sumandhing ayam tentrem pangajap rino lan wangi bola bali bojo ngarani ati hey sakrane kaget ingat tuh aduh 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 kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno asik lho kali mung gawe gelaning ati Ayo Pak Titoyo. ati aku ora bisa ditambani Princess mripat iki wis ra bisa tak gedhepe yen to weruh sliramu jejer dheweke Tresno kandung tresno ngumbar nafsu asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo Princess wis milih tresno aku apa dheweke Lara. wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa jaga suwun iki paring Ayo. alah eling Walah alah. keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati
biasa ngoten niku nggih nek jogete nggih latihan teng omah kok iso ngepir tekan ngisor munggah jeglek neh ngoten. Ya kan beto sekok. Oh iya iya. Kan beto dongkrak dhewe barang nek penan. Oh nggih nggih leres. Lega rumiyin. Kuwi ana teknike. Dadi nek arep apa kuwi goyang mengisor terus jeglek munggah ki teknike tak amati mau ternyata. Ternyata sikile ora mingkup begar ngene iki. Oh. Begar pas munggah jempol sikil nggo pancatan. Lho nek ora percaya Bu Yuyune iso teknik-teknik ngono. Aduh. Luar biasa. Cobi Bu Yuyun Sumirah. Nembang ora takon ngeper kaya mau. Bu Yuyun iki suarane wah nek Bu Yuyun ki jeng miring kuwi wah punya cekok khas tersendiri. Beda-beda padha-padha blurane Bu Yuyun ki ora padha karo kanca kancane ngono. Heeh. Mumpung ki disimak saking Pasuruan panjenenganipun Pak Suraji. Mugi-mugi mboten jawah deres kados mau dalu. Mas Heri Purnomo saking Kragan Rembang kita tasih nyimak lumantar Sigit Channel sembah nuwun. Jebule akeh. Mas Sigit saking keluarga Alvino Dwilang Gayun imbang ana katesanku mau sampun dipinangkani. Oh nggih. Lagi kebuka ya iya. Bu Yuyun. Masih semangat? Semangat. Oh, nggih. Nyaturi napa kok semangat riyen lho? Lho. Nembang napa mawon meniku lamun to dipun landasi dipun lambari rasa semangat niku dadine niku penak dirungokke. Nggih. Wes. Putrane nggih dalang hebat Mas Ragil Sudarsono. Dadi sak rombongan meniku nggih dalang-dalang sedaya para kadang. Meniku kathah sing pamit kanca-kanca sebagian nggih do tanggapan dhewe-dhewe. Mayang kabeh. Ayo. Nggih tanggal 17 nggih pamit mengke. Tanggal 17 Mas Ragil mayang. Nggih, siap. Wonten pundi? Wonocolo. Wonocolo. Oke. Ah. Pangestunipun nggih. Nggih, siap. Sesuk bengi ning Bluro ya kok. Heeh, sesuk bengi. Besok malam bintang tamunya Kritik Kluthuk. Oh iya. Wanggur mayang nek ono bintang tamu niki seneng aku. Ora rekoso le nyambut gawe. Ayo. Cobi Bu Yuyun kopi jahe gitu. Mudune kijing miring. Nah, iki ya. Kopi jahe menika karya Pak Dalang Samsu Bluro. Oh. Wancine wasurup surya sisih wetan Jane Bu Yuyun ki apal sengane etok-etok buka-buka ngoten. Ajre mengke nek supe. Wo, mekaten nggih. Bu Yuyun wae angger bareng ngawang sindene Bu Yuyun Desi wis paten. Ya Berarti mboten tumut jenengan nggih niku nggih. Mboten kula ken ngawati anak lanang jenengan minangka wakil kula teng mriku. Tak buka Cakrane Krat cabang 2. Engko nek sing apik-apik Cakrane Krat cabang 2 ya gone awang apik-apik tak tarik melu aku. Terus sudah. Ayo, iki Cakrane Krat tak buka cabang tadi. Kopi jahe Bu nggih. Buka nggih, buka Bonang karben Mas Gapuk menika tanganipun hebat ngendangi napa-napa rumasa kok ya iso ae. Latihan teng Jakarta niku Bu, 3 dina 3 bengi niku le ngendangi latihan niku kaya pentas tenanan. Wah, Mas Dito niku nganti gumun.
tenang bar iki tetep nanggap meneh. Oh iya. Oh iya, sampeyan dalange Bima, lakone parikesit grogol. Coba kaya ngapa buka Bonang kopi jahe lancaran Mas e. Cong cong cing cong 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 cong. Oh. Op. Ha. Oh. Minang karo Kijing mireng Kijing mireng buyuyun Kijing mireng tali kawat diunter-unter
cocok. Ayo. Suasanane tayupan karo bluro pati kecekel. Ngono, heeh. Bu Yuyun iki apal. Ketoke kendang ngajak suwuk terus cakepane aku. Kijing miring tanggung. Kijing miring sampun rampung. Ku yo tanggap suasana. Heeh, ngepaske parikane dipaske karo suasanane. Iya. Wah. Coba Mbak Ima, Mbak Desi, loro. Kok bar kuwi terus Mbak Yosi bareng Mbak Apri, Mbak Mimin ngono. Mbak Ima, Mbak Desi teng mriku mawon mboten napa-napa. Nah, ngadeg teng andhak mawon. Pisan. Mbak Imraatul Ima Firdaus menika aslinipun piyai saking Tulungagung Jawa Timur ning Katut Jago wonten Rembang. Nah, menika garwanipun nggih dalang, nggih guru. Wah. Komplit Pak Didik menika. Iya. Jumeneng mriki. Kinutang-utang tansah bisa lalati. Arep rasa tentrem ngayobli. Tuan rumahe Mbak Desi, monggo badhe nembang napa manut kula Mbak niki. Karo Mbak Ima bareng-bareng. Ora digeser mriki supados sing mirsani keng mriku ketok. Nah, rada mepet mriki Mbak Desi, Mbak Ima. Mun pasrah sampean waton pengrawite saged nabuhi. Kepepete nek pengrawite ora iso nabuhi gurbunang karo kendang ora masalah. Iya. Napa Mbak Ima? Mbak Desi? Gelo mawon kok. Wah, gelo. Oke. Gelo atiku gelo niku. Wong nek ora apal ya meneng to gelo. Lagu gelo. Wow. Basa Indonesiane kecewa. Heeh, kecewa. Wes. Iki aja nganti gawe gelo. Mula di aturke lagu gelo supaya kanggo koreksi ya. Oh, ngono ya. Heeh. Iki larase pelok iki buming ketok ya siragenan ngono kae. Iya, heeh. Ning campur sari ya rame, ning ketoprakan ya rame. Coba gelo Mbak Desi karo Mbak Ima. Nggo, Mas Rangga.
Coba Mbak Apri, Mbak Mimin gini. Duh, duh, duh. Kuwi lagu gelo. Monggo meh ditembangke Mbak Apri karo Mimin iki mah. Mboten nggih. Mbak Apri, Mbak Mimin awan tanggapan, bengi tanggapan, isu tanggapan, sore tanggapan, bengi tanggapan. Ngoten niku resepe napa kok iso sehat ngoten niku, Mbak? Resepmu apa lek kowe? Iso energik ngono lho. Terutama manajemen waktu. Oh. Tetep tidur ya penting, makan teratur. Nek ra sempat makan besar kudu disirake tang apa ngemil ngono lho. Jangan perut jangan sampai kosong. Dadi kondisi tidur ki weteng aja kosong. Biasanya abot le turu weteng diuklingsir. Nah, nanti Yang penting niku pola makan, pola tidur, pola hidup dan tidak kakean pola. Oh. Pola-pola tadi terus yang penting tidak kakean pola. Iya. Wah, masuk itu. Heeh. mboten ngoyo banget ngoten nggih. Sak mati ya napa-napa niku. Oh, nggih. Lagune apa le? Awiso tresno. Oh, Wiso Tresno. Anu. Hawiso. Napa? Wiso tresno. Kok serba nganu nggih niki. Serba tresno Nek lagu sing mengandung cinta niku pancen pripun nggih? Gampang ngoten lho diingat, gampang dicerna karena itu kan kehidupan sehari-hari ngoten lho. Oh, nggih. Nek urusan hati ini kok angel banget move on ngoten lho. Sesuk dhewe kudu anu le. Apa? Kudu nyuwun Pak Sigit Napa? kan ndamelke lagu khusus enggak dhewe. Heeh. Oh, siap. Sing cocok karo karakterku, suaranya sing anu bagus. Duet kalau lagu kalian berdua itu harus suasana jenaka. Nah nggih no. Pantun, jadi syairnya bisa diubah-ubah menyesuaikan tempatnya. Nggih, pokoke kula tangga. Oh. Engko rek rekoso aku priring latih kowe aku meneh wektu ku. Waduh, duh. Gayane ngelatih. Make up aku nyawang nek make up Mbak Apri iki mau sore, wah tenan. Wedake iki larang-larang. Dibuka kopere, wadake larang-larang. Nggo abang-abang bareng ya sret-sret, merek kabeh. Bareng Mbak Mimin, lah. Tak sanggup gur wedak karo gincu. Dadi abang-abang ini kene gur gincu disretke ngiwa, sretke nengen terus set. Karo ora tok kula niku Nek napa. wedak Doris to. Pedak kiri. Oh alah. Nggih. Kuwi jane Mbak sinten Mbak Mimin niku terus ati-atine digawe kaya Mbak Apri niku Niku lah apik. niku sanes hati-hati. Kok kriting munggah Godek Oh, niku. godek. Godek iki wong wedok, lanang iki wedok. Lah brintik ngono. Hati-hati kok brintik. Hati-hati nguduk turi iki ngene iki lho. Oh. Nggone Mimin nak nguduk tales. Ya Wiso Tresno. Monggo Cek, jangan kasih kendor. Ayah Pitoyo semangat lho ya. Ayah Pitoyo. Coba Wiso Tresno aja. Sakraning rap. Kesenengan.
awake tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak anggapi luar biasa. Luar biasa. totalitas tiada batas Coba berdua ditambah karo Mbak Yosi ini ya. Siap. Oh, deh. ya Mbak Yosi Wah. Wonder Woman Maksudnya Wonder Woman? ya wanita tangguh Wow, lah ini wanita digembleng karo zaman. Sok zamannya malah digembleng Yosi kok malah no. Resepe Mbak Yosi ki selalu bahagia lho, Lek. Ora tau Dadi ora tau bersulo. ketok tua, asli kan wis tua tapi jek ketok enom ngono lho. 37 kok tak tekoni Pira? 37 apa? 40 kok 30. Ayo Bu Nek Yosi. Mbak Mimin pinten sak Kula Wisman? kan dosa songo Alah. Oh, Kawan dosa 6, Lek Min. ora apa. Yo unda-undi karo aku. Aku yo wis tuwa. Nganu apa kuwi jenenge karyane Mas Sun Gondrong digarap jaranan. Kenapa? Itu Anda berdua tinggal usah nyanyi biar yang nyanyi Mbak Yosi aja. Itu Mbak Apri dan Mbak Mimin yang joget aja gitu. Aku dancer. Dancer. Ah. Itu kan penari joben, penari latar. Iya iya. Gugong. Nyenengne. Ya. Bintang tamunya ya menyesuaikan nganggo ireng. Alah. Jodoh kok. Nggih. Heeh. Kebayake iki ya apik-apik iki larang-larang kebayake. Sing nganggo nggih larang kok. Oh. Iso larang. Larangan agama. Iya. Oh iya. Oh alah. Ngoten niku koleksi kebayake sampean berpasangan sing mboten kanggo ngoten nggih didol. Mboten kagem koleksi sok nggo cerita anak putu. Oh. Mboten ate prilo. Nggih, dikoleksi kebayake apik-apik. Nyapa? Lorat meneh. Coba. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Karyane Mas Sun Gondrong. Coba kaya ngapa? Dados. Lo.
Wah, luar biasa. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Isih ditenggani Mbak Nana barang. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Ya. Melu seneng nek kanca-kanca udah sukses kabeh. Iya, Mbak Nana ya kanca bisnise Mbak Lipah kok ya. Iya. Sok kowe ya sinau karo Mbak Lipah piye carane dodolan rosok. Apa-apa kok ya. Coba sampun matur nuwun nggih Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih, dawa sami-sami. Bertemu kembali besok di Semarang nggih. Nggih, matur sembah nuwun lepatipun pangapunten. Sembah nuwun Bu Lipa. Mugi-mugi pinaringan kesehatan ingkang linangkung. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah lan barokah. Usahanipun sansaya lancar. Dik Pino mugi pinter sekolahipun. Amin. Dados putra ingkang piguna. ingkang soleh. Amin. Kanten Mas Petruk lepatipun pangapunten. Nggih, sembah nuwun sak kanca cakran niku menika lepat kalian panjenengan nyuwun pangapunten nggih Mbak Apri. Nggih, Ayah Pitoyo pamit riyin nggih. Salaman sik no salaman no. Salim. Ya. Alah.